Iro. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Ya. Kowe asline Kediri ngendi, Nduk? Kepung Pare. Oh, Pare. Nggih. Pare-pare apa Kepung Pare? Pare. Oh, Pare-pare beda. Benten, Oh. pare-pare itu buah napa sayur? Oh, Pare-pare ya, Pak sayur bener. Sayur. Kula Pare Kediri Kepung. Ya, kelas piro kowe, Nduk? Kelas sakmenika kelas tunggal SMA, Bapak. Kelas 1 SMA. Nggih. Kok ngomah atau ke sekolahmu ada lho? Jauh. Jauh. Kinten-kinten wonten 7 lek mboten 8 kiloan. Mbok, dadi kuwi ngraju 7 kilo, 8 kilo. Kamangka dhewe nika nembe dawah lho, Pak. Lah ya kuwi bathukmu tak injek nganti ngene. Bathuke niki nggih. Aku ngerti mbok kirimi sikilmu gediyen ha ta. Nggih. Terus anu mboten niki namung kepala niku ngambung aspal lho, Pak. Walah, timbane ngambung aspal Nggih. ngambung yoga ya. Aspal kok mbok ambung ya. Kalih tangan niki Rada anu wis rada mari. Alhamdulillah saged namung ya. bathuke niki hitam to, Pak. Heeh, hitam. Enggak. Hitam malah apik malah kaya wong salat bedino kok hitam. Ya, ya. Mbak Lintang Kairo. Wah. Ya, Nduk Lintang. Nggih, ngateko Dalam. Nduk, ngateko. Kowe tak dhisikke gandeng kowe cilik dhewe kok liyane kok babon-babon. Iki cilik dhewe. Wah. Nah, salam sih karo Pak DPR, kagungan dalem Nggih, Pak saderengipun ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu ingkang sami rawuh ing dalu menika. Ya. Pak, niki dalem iki daleme Pak DPRD Pak Sudipo. Bapak Sudipo. Ya. Alhamdulillah saged pinarak lenggah dhateng dalemipun Bapak Sugito. Sugito, nggih Bapak. Mugi-mugi kedepannya Bapak pinaringan kesehatan, amin. rezeki ingkang barokah, pokoknya selalu lancar nggih Pak. Amin. Waduh, wajan. Wong ini ambek arep kuwi arep muni piye kuwi ketok ayu, cang cahayu. Amin lah to, Pak. Mbok kuwi untune rada gingsul-gingsul sithik ya ketok ayu, ora beda karo bojone Yagaku jenenge bojone Petruk penyarone ora kaya kowe-kowe ngono kuwi. Lha pripun? Walah jabrut elike kok. Nduk anu ayo. Ndang kowe bawa, ndang bawa apa? Wis pokoke gandeng kuwi bar tiba ya alon-alon. Nggih, pangapunten nggih Pak saderengipun menika. Ya. Bawa napa niki? Ya bawa apa terserah pokoknya senengamu apa ngono wae. Nang tak manut kowe timbane aku nunjuk aku ora seneng kuwi ngono lah malah ngojur. Engko ditibake langgam. Ya. Napa lagunipun panjenengan? Apa? Imbangan katresnanku. Mbok iya malah beneran kuwi aku. Bawane duet kalih jenengan nggih, Pak. Ya sing bawa aku sing nembang kowe ya. Siap. Ya. Siap. Wes jan suwae lho, Pak. Niki ceritane napa rumiyin? Ceritane iki biyen aku ki ya tresna karo wong wedok bentuke ya kaya kowe kuwi. Waduh. Mila kados kula. Heeh. Lencer kuning ngeten. Ya lencer kuning ngono kuwi iki saiki wong wis mati. Ya Allah, Pak. Dadi bentuke kaya kowe kuwi persis nang jaman kuwi ya SMA kok. Ati cek ganteng ae. Aku ki lulusan SMA ki tahun piro? Aku ki tahun 2004 kok. Mesti anu sindenku mesti guyu dia. Lah, aku ya guyu to, pret ngono dia. Ya. Saben dina mong ngalamun angen-angen mring wong manis kados kula nggih, Pak. Iki kaya kowe gisul sithik ngono kuwi lencer kuning ngono kuwi lah wong kok rumah aku kok iso pas banget ya. Pas. Kalih jenengan nggih. Aku yo pas aku ki lencer rada anu manis wong rada ireng ngoten nggih, Pak. Rada ireng ora apa-apa. Rada ireng kumise kandel. Rambutnya putih. Iya. Bagus, Pak. Ya ora apa-apa nduk, pancen yo umur sakmene iki. Panjenengan sakmenika ya suwan pinten? 43. Peh. 43. Saestu niki, Pak. Alah kowe kok ora percaya.
Jan, awet timur lho Pak jenengan. Wong nyawang aku nyati kaya umur 43 wis ngene iki. Sinden kok mesti kok do nyepelekke aku to sinden. Lah berarti mboten percados lek panjenengan tasik. Karepe ora percaya do karepe. Arep urip rengan bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang hatiku ra bisa lali ya nduk jas Pak amin sae apik sing gawe aku muni apik ae kaya sing ngreptan jenengan sing nyanyi kula ya wis pas ya sing dadi sing bawa aku sing nyanyi kuwi pasangan ideal ideal nah nek kowe pasangane karo yogaku ora pas mboten sae yoga bebuke mirot-mirot ngono kok apa karo penitiku gamelan lho arep gaglak apane duit ra duwe ajeng urip kok apa-apa mung njaluk sangu pae sangu riyen Pak sangu riyen Pak ya Allah peniti gamelan ku arep mangkat sangu riyen Pak sinten to Pak ya enek sing jenenge Yadi enek sing jenenge Kacung lho ya mendino mung ngatung jenenge unik-unik lho Mbak unik-unik Kacung iki ketuane lha jenenge Kacung ya nduk nane nanung saben dina mengelamun jroning sepi samun amung tansah katulung wayangan mudoh kang mas wong bagus linalitan bisa lali saya rocet ati laliwat
Mas Ojek. Mugi-mugi dilancarkan rezekinipun nggih Mas. Amin. Amin. Wah, enek wong nyawer to? Lah nggih niki Pak. Niki bagi dua to Pak? Dibagi dua. Iya, kono. Sampun Pak, matur suwun. Rumpono kono. Wah, duwite nganti awul-awul. Heeh. Mboten Pak niki lho kula paringne Mbak. Maksudnya duwite awul-awul ora atus-atusan lho, wadi apa 5.000. 5.000-an nggih. Iya, wis ora apa-apa 5.000. Mboten napa-napa Pak. Oh, genep kok 1.000 lembar lho iso akeh. Nggih, matur nuwun nggih niki wau Bapak sinten supe kula. Oh iya. Nggih. Pokoknya Bapak Ojek nggih. Oh, Pak Juwadi ngono wae, Pak. Kok diawur to Pak namine? Apa, Nduk? Bapak Ojek. Oh, Bapak Ojek. Nah, nggih. Matur nuwun ya, Nduk. Nggih. Lenggah iki pokoke sinden iki tak tes to sito kok. Sinden sampe tak nyembang kabeh saiki Mbak Raras. Ya, ya. Mbak Raras. Laras siji pelok sepiro, Mas? Ya. Mas aja dipleroki. Yo. Mas aja dipleroki. Karep muncul diesemi. Tinggal aku kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden kanthi murah. Mantuk gegeri ing jaman. Kok yo sing eling dik. Eling apa-apa. Budaya. Pancene bener kandamu. Halo Ras. Iya. Nggih, Bapak. Wah iki rada lemu sithik iki. Terus suarane ketok buantas. Nggih niki pun turunan nggih ngaten niki bunder-bunder mbak kula kan nggih bunder. Mbokmu ya bunder kaya kowe. Mbak. Oh, Mbak. Nggih. Oh. Mbakmu di bojo urung? Dereng. Oh, urung. Tasik sekolah, Pak. Oh, Kuliah. sekolah. Oh, kuliah lho. Nggih. Ora dadi sinden kaya kowe ya? Nggih. Teng Dadi sinden- Jogja, Pak. Dadi sinden apa ora? Nggih. Oh, ning Jogja kono. Nggih. Sapa? Mbak Anting. Walah alah. Kowe adine anu ta? Atin to? Nggih. Lah ya koyo ngerti to aku lho. Oh, rupane kok meh padha. Ya. Lah nggih sak adah sak Oh. sak napa namine? Anting ya, anting mbakmu ati ha. Mbak pas nggih. Oh, ya ya nek kaya aku wis apal kene Yogya. Yang coba kowe bawa apa? Coba saya bawa. Ya. Hah? Apa bawa apa? Setia tuhu. Setia tuh. Ora apa-apa. Nggih. Ya, satu dang. Deh. Ya ana pamurutan setia tuh. Mau ya ana sing ngersake, Mbah. Apa? Sopo ya aku lali iki. Mbah, pokoke rambutnya gondrong. Ngepalike sing kagungan dalem. Iki ngersake anu. Napa? Jineman ular kambang yo. Heeh. Dang sampean bawa. Nggih niki nderek ajar nggih Bapak. Ya ora apa-apa, Nduk. Mbak-mbak senior. Ya. Laras. Ya. Pamintaku nimasita asih
adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sita asih pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas ana tepi wajib sita asih Yo, lagame lho. Aku kang setya satu weti nanti saiki bebasane petang kepapat obor sumunar andika pangayomanku lahir batinku wis nyata mung Mugyanto berkahing witi anti kemo tansah limpah panyuwunku satya kula
setya satuhu wetin nanti saiki bebasane patang kepapa abar sumunan andika pangayomanku lahir batin kuwus nyoto mong sajane andika samune kurang rano Tonjoyati paseksene rika lani ngangkat berat melampau tepi datan lesu Mukyanto beragae witi andi ngomong tanah salimban panyuwanku setiap bulan tansah anglam lami matur nuwun. Mosek, Nduk. Napa? Apa wong piyayi anu wong tuamu ki ya seni? Nggih, Sapa? Pak Sun. Pak Sun Gondrong to? Nggih. Wah. Gondrong Pak, sanes gondong. Gondrong. Lah ya Gondrong. Mireng kula wau gondong. Oh, Gondrong. Nggih, sampeyan. Dadi kuwi putrane Pak Sun Gondrong. Nggih. Ya wis sing mau. Aku wis percaya iki turune wong seni, ora turune wong seni suarane so apik ngono. Beda karo turune yoga jenenge anu yoga kuwi penyaron Petro. Wong tuane iki yo plengah-plengen anake malah melengos-melengos. Nggih, tampilke. Tak tampilke neh. Wah, sindene bilang-bilang kok ya. Tampil siji mboko siji no. Sing saka grobogan iki. Wah. Sapa? Sekar. Swara suling kumandang swarane. Yo, Kar. Laduli kapena unine. Unine mong ranyoake barang lan kentoka dipong suling sigra kendangane. Waduh. Halo Kar, Sekar. Nggih, Pak. Wah, kowe wis lulus UNS sarjana pendidikan. Wah. Yang berlanjut yang S2 lho. Nggih, mangke. Ya, nembang apa kowe? Apa nggih? Nyuwun slendro mawon. Slendro. Nggih. Slendro songo ya? Nggih. Ya. Wah, aku ki seneng nek iki mbawa apik-apik lho, kaya Rara suarane apik, kaya Lintang Kairo warane yo apik. Wah ya. Kowe suarane ya apik. Apik ya apik. Apa arep nembang apa? Pak, kersane sami kalih napa warna seragam Ya. jenengan podang kuning. Wah, ya podang kuning. Ya. Niki enggal to, Pak? Apa? Niki enggal. Apane? Seragame niki lho, Pak. Oh, anyar ning gone Pak Dipo aku nek nang kuning yo pekewoh aku. Aku ngerti Pak Dipo kan piyayine kan Golkar kan kuning, aku sandakku kuning kabeh. Nggih, wau kula ngertos tesih plastikan. Ayo pancen anyari age pisan bengi iki age dianyari. Anyar gris berarti. Anyar gris. Gris anyar gris. Abene kan putih, biru, terus abang, ireng ngono duwe, kuning sing duwe. Pokoke yang Pak Dipo kudu kuning dadi aku. Aku isin ngene Pak Dipo kok. Pak Dipo ki piyayine Golkar kuning kok nganggo seragam abang ya ora mathuk.
Berarti nek enten sing anyar tetep disembadani kalih grup panjenengan nggih, Pak. Piye? Nek misale enten acara napa mulai mesti didamelke, mesti disembadani No, sembadani ngono aku wong sembodo aku dasare ya uripku wis ngene iki, dasare aku nanti bojo ya lho aku aduh do ana. Atanggo apa? Ya anake telu ning yo gandeng ibumu yo meninggal ati aku wis 6 tahun wis nanti bojo ya pokoke tak seneng-seneng uripku ngono wae. Ya, arep apa entek dibawani. Lajeng mawon nggih, Pak. Heh? Lajeng langgame mawon. Langsung. Nggih. Oh ya, ora apa-apa. Langgam kurus dijaiponge ngene ya? Nggih. Ya. Ya, tintingane Mas. Esok awan. Ya. Ya. Esok awan. Esok awan ning omah wis ora krasa. Ya. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miten ku goleki ora krasa esok awan eman yen nganti liya kan nyayang leyang tak sawang mencok ning apa jangan tak ribet saka katongan sareng ngoceh dewe ngalih kencolan elon kae tak suwon mbok aja ngeceh padang kuning agawe pikirku komeng satirang tak sawang tambah manise iko bunga yen klapan nyanding sirah ora kemaati si poda nandutun ati kepranan ora mendang tikusan saya tetep tak sanati ketika dulu
suarane Sekar. Sekar iki ya putu dalang. Wah. Ya putu dalang ya warnane ya apik. Wah, putu dalang saka Grobogan. Putune Mbah Kadam. Oh, dalang Kadam Suwargi. Lah iki sing saka Nganjuk iki sapa? Mbak Pesek. Wah, Sri Pesek. Wah, ya. Diunggahke ya Sri Pesek. Kedap tesma aku nyawang selendang biru. Kempulku ya. Selendang biru, selendang biru, among enaki ati. Nora tekan batin setiamu. Selendang biru. Langsung bro Pak ya saya. Tatapono janjimu selendang biru. Matur nuwun. Matur nuwun Mas aku. Lah sampun. Masane kelal nggih. Nggih Bapak wilujeng dalu. Ya, jeng dalu. Jeng dalu karo kagungan dalem no Pak Sudipo, Pak DPR, Pak wilujeng DPR. dalu Bapak DPR. Kula nggih asli Nganjuk lho, Pak. Nah. Terus niki kan nembang napa, Pak? Ya, kowe nembang nembang apa? Sing kok senengi apa nganggo bawa malah apik kaya ngopo suaramu iki kemayumu kaya ngono nek bawa mesti suaramu mbredek mesti. Oh lho enek Nanang to? Yes. Enten Nanang. Nanang niku lho penggemar wayang kulit. Oh, Nanang penggemar wayang kulit. Nggih. Lah jek eling aku to, Nang. Ya, wah sajake karo wah. Ayo petuk yangmu wae to anu sih. Kula sakniki pun gadah yang lho, Pak. Weh. Putrane jenengan. Jenengan mboten ngertos to? Anakku. Nggih. Sapa? Bima Kuncoro. Wah. Ah. Sakniki Wonge mesam-mesem lho ngundi bojo kok diyak. namanya yang sama. Kowe dosenmu ya? Nggih. Iya. Heeh. Pripun, Pak? Jare kaya apa? Wah, nyawer. Warnane kuning, Pak. Kuwi menyesuaikan warna baju. Oh, nggih. Mboten napa-napa, saentene mang beto mriki sedaya. Lho. Mboten enten musike niku, Pak. Heeh. Nggih, manut nggih. Ya, Nggih, mboten pareng nakal. Nggih, Pak. Nggih. Apik bisa nyawer, sing penting nyanyi. Lah nggih. Nyanyi. Ya. Dede. Nggih niki nyuwun pelak 6. Pelok 6. Nah, pelok 6 Hai, Pak Jis. Dokter Joko. Wah, sing genderi Pak Dokter. Nggih, Pak Dokter. Pak Dokter Joko UNS. Niki sedaya disawer to, Pak? 2.000 ning rata. Iya jago sawer kok iki. Wah, pamane iki wong sugih ngono mesti duwite ketan kabeh patutan kabeh. Gandeng ya nek sakmono ya alhamdulillah muga-muga berkah, Mas. Jenenge sapa kuwi? Anu Amin. Lho mau jere Pak Ojek. Lho kok genti? Dan bawa anu saya. Sing pendek mawon. Ya ora apa-apa. Kesane cepet. Pangkur mawon. Ya pangkur.
Pangkur apa, Nduk? Pangkur biasa. Ya, pangkur biasa. Nggih, pelok biasa. Ya, engko tibake apa? Nggih, tembang kangen mawon. Oh ya, tembang kangen. Nggih, Pak. Nanu nanu. Apa sliramu krasa Waduh. Nganjuk iki kondang kok. Nganjuk ki kota budaya nek saka Nggih. Solo saka Boyolali kono ki kondange Nganjuk kuwi anggere nek wayang pengontone ra umum. Lah nggih to, pandemen ringgit, pandemen budaya. Lah iya, aku Nggih to, Bu, mboten asrep. Mboten. Wedok tangga. Mriki niku panenane napa, Bu? Nggih sami. Apa? Pak kula niku nggih brambang. Oh, Brambang ya. Nganjuk iku ndang Brambang ya. Nggih. Anggere panen Brambang terus wayangan. Nggih no, sugih-sugih tapi niki Amin. brambang nembe murah. Oh, Brambang lagi murah. Nggih, mboten payu niki. Aduh. Wah, apal ya Sri Pese. Sak tenane aku setya ngenteni suwung jroning atiku wong sing tak tresnani tega pinarak riyen Mas jenengan pinarak nggih pinarak mriko nggih Ya, terus rasa kangen tak empat jroning dadaku Nduk. Nggih, Bapak. Sri Pese, Nggih. iki calon Bapak Bupati dan Wakil Nggih. Bupati Rawuh. oh nggih Wah, asmane sapa ya ngerti aku. Asmane jenengan. kula nggih Pak Marhen Asmane sapa? Kowe ku yo piyayi Nganjuk lho. nggih tapi jarang wangsul Nggih. Pak Marhen Pundi piyayi? menika oh nggih oh mboten enten sinten Pak sinten Oh. OGB oh Mukidi Nah. oh nggih Alhamdulillah Pak Mukidin rawuh. nggih diberkahi nggih Pak Ya. Mugi-mugi cita-citanipun dipun ijabahi kali Allah Subhanahu wa taala. amin ya rabbal alamin Nggih. Kowe tak yo wong nek mulih anu lho, kowe nek mulih nyang Nganjuk pas tanggal 17 November kuwi kowe mulih sik aja ning Solo. lah kenging napa Nyoblos. oh nggih Ah. tapi kula niku jarang wangsul marai Ya, Pak engko tanggal 17 kowe mulih sik. nggih Nyoblos wara satu iki wes wiji Siap. menentukan kok. nggih Pak Anu nyoblos Pak Mukidin ya. nggih siap Nah, njaluk saweran ngono sik. Pak Ah. Pak Mukidi mboten Pak kula pun dicekapi kalih dalange Iku guyon ya, Pak. nggih lho Pak guyon lho Pak Terus muga bisa dadi tembok lewat tembang kangen ya langsung. Nah.
Nino nino nano nano nane nano ya. Uli satanane aku tansah setya ngenteni baline endah manis esamu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Matur sembah nuwun. Ya, sama-sama, matur nuwun ya Sri pesek. Nggih. Walah kira kok ya pesek. Sampeyan tak bangirne. Sampai nggonku iki tok bangir. Wah, senengane. Iki sing saka Sragen, sapa Mbak Nila? Wah, Nila, yo tampilke Mbak Nila. Tawang mangukutane Gunung Lawu. Kepengan sari wisata dina minggu muda-mudi asa sabda balik kampang ombak-ombak sekane kerja kasebut secarian kang pada lumakul Cawe cinawe karo mesen nguyu. Keping tawang langurita. Halo lah. Cih. Wah, iki rada halus wonge. Iki pemone anu ya kaya lintang Kairo kuwi halus. Nek kaya pesek kuwi ora halus. Ya, lagune gelo, Nduk. Ah, Sragen kok. Ya, Sragen gelo. Wah, eneng to lagu judule gelo. Enter. Langsung jaipong, Mas. Atus, Mas. Garap Sragen. Ya. Monggo. Matur nuwun ya lah.